Oke. Asam rata. Sudah. Atas. Niku mengke lengkap dari tancep kayon sampai krayon lho krayon apa yo warnai sampai bar. Tapi lek menengah niku goro-goro kalih perang mawon. Lek bawah niku cuma tancep kayon. Pun tancep kayon mung necepne kayon yang mosok enek regane to ya. Lho, nggih wonten wong kula niku dalang profesional lek. Wih, beda. Dalang gaib kula niku. Ya, dalang gaib. Iki upamane kon dalang ya iso. Nggih saged lho. Upamane mau tak kon dalang ning kene, iki berarti pakete mlebu paket apa? Paket atas atau paket tengah ki mau tak kon dalang ning kene saiki. Kuwi mung termasuk paket apa? Nggih, paket menengah. Menengah. Menengah to, nek goro-goro kalih perang mawon. Heeh lho, goro-goro. Iso apa? Iso apa ora? Nggih saged to. Tenan iso? Saged. Momo gak usah ning kene sik, momo sulukan dhisik ning kono ya, Jan. Sulukan iso ora? Ayo dites sik. Sadurunge ngobahke wayang aja kesusu ngobahne wayang. Dadi belajar kok suluk sing dasar-dasar dhisik. Oh. Nggih. Apa? 6 nyongo. Sing niku lho. Kayune Purwa Sejati. Niku sanes godhonge Purwa Sejati lho nggih. Iya. Kayune sanes. Sampeyan iso? Apa? Sampeyan iso kuwi. Mboten saged. Nggih mestine saged. Oh, Mas iso. Dalang ki kok lucu men. Piye, Jal, ayo. Kok. Kayune Purwa Sejati. Pangira jagat godhong kinarya mambe
luar biasa. Iso, Mbak. Saged, sae. Sae apik no ya pas. Iku wae kleru napa mboten? Ora. Mboten alhamdulillahirabbil alamin. Sadurunge aku pengen terus sampean dalang ning kene. Aku tak maca iki sik ya. Komen-komen. Monggo. Ya apik komene. Oh nggih, komene lucu luar biasa. Kita wacake sitok ya. Iki ana sing waduh keren banget. Nggih ta? Nggih. Terus iki selamat. Iki ana selamat dan sukses Mas Akbar dan Asta Brata Media ditelateni ben panen tembe mburine saka Kadir Kramat. Oh ya. Ya. Wis. Sampun. Duh, dalang ning kene lho. Solo. Oh nggih. Iya. Berarti jenengan sing nyanyi? Loh, ora nyanyi. Aku ndang. Wong ndang. Wah, saged. Oh, nggih saged lho, jenengan pinter. Serpeke. 6. Pamit. Pamit. Cepet nasi. Apa kula benake, Mas? Dikukuti kabeh lho. Lho kan balen kok ngawal. Mas teh yo mariki. Oh iya. Suluk sik no. Isine kang gara-gara bumi langit gonjang ganjing. Peng pitu sahari umop kanceloni di selaing para jalmi pati amben tusip serno Nek nancep dhewe sing jejeg. Jejeg. Nempel kelir no, nempel geber no nek nancepne. Kok kurang nempel. Lho yo no. Iki dadi ora kuat. Ngono. Dalam gaib ki mbok sak sire ngono lho. Wayangan 3 jam malah nyeklekne HP 3 malah. Dalam gaib ki sak sire. Oh iya. Omong-omongan sik no. Oh iya. Hei, Bagong. Kok ngono to Mas suarane? Ampun. Jadi kon menang. Lah iya. Bagong. Peneran petuk ning kene, pirang-pirang sasi, pirang-pirang dina tak goleki.
kebenaran masalahmu diselesaikan dino iki. Iki tangane. Masalah apa aku karo awakku? Ora apa-apa, iki Bagong Klatenan. Bagong Klatenan kok suarane cilik. Wah, oh, Bagong ki suarane piye to, Mas? Bagong Nyampung ngono lho. oh, ngono. Masalah apa aku karo awakku? Harap diam. Apik no kene ya. Lho, kowe kok ra rumangsani apa pancen etok-etok lali apa pancen kok lalekke? Lho, perkara apa? Lah awakmu duwe utang nek aku. Lho, utang apa? Ya duwe to. Mosok kowe lali? Zaman ning warung pas sepedamu gembos kae, awakmu lek nyilih dhuwit aku 15.000. Mosok aku nyilih dhuwit kowe 15.000. Ya ngono kuwi lho, wong lek lecet lek wilet mosok lali karo utange dhewe. Piyo 15.000 ki mok tagih. Yo senajan 15.000 ki bagiku berharga ngono kuwi. Tempur beras kae oleh sekilo. Kosek to reng. Kowe ki kudune ngrumangsani. Wong aku ki tanggapan yo sepi. Aja mung waton omong ae kowe. Ora, pokoke dina iki kudu mok wehi. Lek ora mok wehi, wani gegere. Yo, rapopo tak ladeni, geger yo geger, njaluk pirang jam. Jo meneh kok jam, sedina aku yo wani. Jo meneh sedina, seminggu tak ladeni. Jo meneh seminggu, sewulan aku yo gelem. Jo meneh sewulan, setahun aku yo gelem. Sik to, wong gelut kok setahun nih mana to? Harap diam. Iya. Kok setahun sewindu tak ladeni. Wah, kakean cangkem kowe. Perang nggih, perang. Iki macul nek sawah. Aja mlayu kowe. Oh, cepat akhirnya.
Wis. Iku sik tau wayangku ceklek kabeh iku. Ning iki kuwi wis ceklek ket mau kuwi. Alah mandak wayang regane piro? Wayang kerdus to kuwi? Oh alah, lah kok ceklek? Nembang. Pelap. Diselingi ya, Dik ya? Nggih. Wah, ya waduh. Ya kok nek ujunge Bagong iki ceklek. Waduh. Ora apa-apa, dalang sabet kok. Sabetane mantap ya mau. Sampai ndak pas karo larase. Oh, nyabetnya BPKB barang. Ya ora. Nembang ya, Dik. Oh nggih, nembang napa Mas? Duet sing rekamane Dewi terakhir Loro Asmara. Oh nggih, dibawani? Bawani kena. Oh nggih. Ya. Asmarandana mawon nggih. Asmarandana film ya? Nggih. Ya. Dibawani dhisik katur para sutresna budaya. Nah. Dhisik. Sutresna budaya sing mirsani lumantar live streaming uga sing kepareng rawuh ning kene berkaira ana kene. Ayo dibawani sik, Dik. Maka. Nggih. Rina wangi dadi ati Bablaske Loro Asmara ya. Jenengan mboten junemeng. Ora ning kene wae. Oh, teng mriku. Utang ngadeg wae. Aku ki saiki wis angel ngadeg. Lho, lah ten napa? Ya, rada linu ngono lho dadi. Angel ngadeg ki. Maya Loro ngadeg. Loro Asmara. Loro Asmara. Maka,
Aja lungguh dhisik. Oh, ngoten. Sampeyan sing ditenteni kok. Ki wayangan malam hari ini wayangan sing lain daripada yang lain. Lain daripada yang lain. Lainnya apa? Lainnya napa? Iki selain sampeyan sing dadi pemeriah ning kene. Nggih. Iki ana artis sing lagi naik daun. Wah, lagi naik genteng. Lagi naik daun. Lah naik daun nek uler. Maksudnya lagi ngebum viral. Getu. Sing lagi digandrungi karo wong wedok-wedok remaja saiki. Oh, Mas Dori Harsa. Wonten ta bae? Loh, teko rene Mas Dori Harsa. Aku seneng ya ampun ngene iki ya Allah. Enek Mas Akbar, enek Mas Dori. Lah, luar biasa. Mas Dori Harsa nek lagune nak yo aja nek lagune yo wis biasa. Mas Dori Harsa yo kon serampat no. Serampat ya. Dori Harsa serampat. Saged toh. Oh, saged. Oh, Mas Dori joget elok. Kita sambut Mas Dori Harsa serampat. Serampat.
Harsa. Lah sik to. Niki Mas Dori Harsa napa pengawale? Napa bodyguard-e niki? Nggih sik to, ning WA iki Dori Harsa sing teko kok Doraemon lho. Napa niki ingon-ingone Dori Harsa? Lah sik SMS WA-ne iki Dori Harsa kok sing teko. Dori Harsa niku sing lagune dentak tok jlang niku lho. Lah ya, iki kok bagian jelange iki bagian. Lah iki apa iki ingon-ingone apa piye iki? Wis sauni-unimu iki wis ora cetha iki ben sak karep-karepmu lah wong loro iki piye. Mosok to kok iso dadan ngene iki lho. Selama pandemi kita harus mengekspresikan diri. Jangan patah semangat. Awakmu prei ngopo nyambut gawe apa kowe? Aku nyambut gawe apa Mas sampean Mas? Yo kesibukane yo kuliah. Aku nugas kok nugas. Apa? Heh. Apa? Lho, goes no Cak. Ora anak milenial wingi goes bojoku gegerne wong sak kampung kok. Sik tekonono Dik, tekonono. Geger reng bojoku wingi. Bojoku lak gedene padha iki to. Ya lemu. Lah bledhuki. Geger yo semok ngene iki kaya bojone pengendang iki. Nanti iki nane modot neh ngono kok. Bledhuki. Bojone bodi neh ning bokonge sasi setok. Pokok sasi setok kan yo Gede maksudnya. Dadi apa iki sing lanang cilik sing wedok gedhe iki pengendal lah cilik sing wedok yo gedhe ngene iki. Wah, ora kaya lombok temumpang tahu. Geger wong sak desa perkara piye bojoku goes lagek 5 kilo ku goleki sedel gak nemokne. Kok iso? Tiba sedele kantil nang ngenekan. Oh, digoleki wong sedesa ngantek tak visumke barang kok jebule kantil ning kene. Yo salahe bojomu kowe. Gawean kok gue. Kowe apa nyambut gaemu? Wis kenal kurung. Nyon sewu sadere iki. Dene kan salaman desa kenalan. Anu, Mbak. Sorry, jaga jarak. Jaga jarak. Enggak boleh salaman. Sosial Dua aja yang distancing. salaman. Iya. Layak Social distancing. Distancing. Karena kita masih di tengah-tengah pandemi corona. Kita harus mematuhi protokol kesehatan. Tenan to, salah to. Omongi. Aku khawatir kok nek CLBK nah. CLBK iki. Kowe urung ero, cinta lama bersemi kembali lho. Masa. Rahasia aku jane mau cari ini iki ora. Masa biyen duwe hubungan karo kowe? Enggak pernah loh, Mas. Ini iki lho. Angger bar tak putusno terus Toto gak ngerti. Gak Ya. Mosok jajal lo kowe. Masa to? Alah. Dik, tenan ora duwe hubungan karo kowe biyen? Enggak loh, Mas. Aku Wah, cuma macam-macam loh nek Mas Akbar loh. Nah. Wes paham aku, tapi mamah itu bilang sama saya tadi. Oh, piye? Mamae sapa? Mamah kene calon morotuaku to biyen. Calon sapa? Morotuwa. Oh, ya gelem lho mbok kok ambek sampean. Lho. Kondange piye? Hah? Mama kok. Mama. Oh, mama lagi ngarit kok. Banyol. Ya jenenge dagelan banyol lah. Ya jenenge Gimah kok dadi jenenge Mama. Piye mamae ngomong piye? Tapi nggak apa-apa ya. Tapi janganlah cinta kita bertemu kembali ya. Yang lama biarlah berlalu. Biarlah semua berlalu, pergi dan tak akan kembali. Cinta zaman indil-indil ngantek ondol-ondol. Mosok kowe nikah iki lagi kelas 6 iki. Zaman pacaran ning isor ceprutan iki biyen karo kene ya. Loh, kapan? Loh, Ning endi? Masa kok delekat sampean biyen pacaran karo kowe? Enggak. Lah ya rupane kok ciduk. Lah wong, sampe eleng. eleng lah. Eleng sampe Ande-ande. nek ngujang to tak temu. Nah. Wah, Lah. ngujang tak temu deh mengakoni kalau aku pacarnya padahal enggak. Heeh. Ora oleh ngono kuwi fitnah, aku sih ora oleh ngono kuwi dosa. Jenenge Mak Suliem. Mak Suliem, Mak. Wis kowe darani ning ngujang gak apa-apa ganteng kowe berarti. Ngujangnya apa? Loh, iki lho. Ganteng dhewe lho. Iya. Ganteng dhewe sak ngujang. Ada perbedaan nek ngujang ra buntute ning mburi kowe ning ngarep. Nah. Tuh, kena iki nek mburi lho iki buntute. Sinten? Ngujang iki koyo kebun binatang ngono gitu. Ora ngono ki kowe ira-iranmu gareng kok kaya ciduk dawet terbit. Dek Suliem, wis ben. Dek Suliem. Suliem. Kowe mantan pacarku mbiyen Suliem. Ya piye to? Wong niken salin jenenge apik-apik niken salin Suliem. Itu malah ning ngono yo kleru. Wah, mbiyen aku pacaran karo Kowe Suliem. rasa ngaku-ngaku ki sinden sing fenomenal dalang iso ngetoprak ya iso sinden. Paham aku ngape berteman ning YouTube kok. Berteman kok paling gak iki ning gone Instagram, Ndek Twitter. WhatsApp ngono kuwi pertemanane iki. Walah ning WA ngono to. Hmm. Ndak aku urung mau lebokno.
Apa kowe? WA. Nomormu to? Iki ngetoprak ya iso, nyinden iso, ndalang iso, sinden multi talenta. Mbak Nika nih. Lho, ketoprak iki nek lakon suminten edat dhewe dadi suminten. Iki lakon opo? Iso ketoprak. Aku ngomong kandhani lho. Aku ketoprak iki paling enggak dapuk aku Subroto lah, koyo ngene iki. Walah, Le. Enggak ngasih duit. Raya kaya ciduk kaya sebagong apa Subroto. Subroto apa? Ketau kok ciduk es. Ayo nek iki Subroto KW. Subroto kowe dapukam apa kowe? Aku yo sing ganteng. Iki karek kirik kalau tek ngendi? Subrotone ya kudune Mas Sabar, Lah, sini. aku ndemeni Mas Sabar. Biar kowe kono. Sampeyan dadi bapakku. Aku pakmu. Lah mbokmu endi mboke? Mah aku mboke iki masam piye ra 4-7 kok. Aku mbok didapuk sing apik ah. Aku ki pertama lho sing ngene. Apik, didadekne peran utama dadi pot. Jadi mek ngangkruk ngene tok. Tapi kan metu sak wayah-wayah. Pot malah apik lho. Anak kiri barang diuyuwi barang. Lah, Dadi pot kursi dapuk kursi kowe. Manut lah, aku ning kene iki yo butahe kan anut kowe ta aku. Ya Lega penerima tamu aja. Lho aku nyuwun sewu nek sampean rembug bayaran kan mau nyuwun sewu Mas. Mas Apa? Akbar. Iya. Dalang kondang fenomenal Mbak Niken Salindri aku ya sero. Niki kula mboten badhe ngrembug bayaran. Berkasipun kula teng mriki nderekke niki Mas Bagong. Iya, aku gak ngrembug dhuwit sumpah. Dhuwit kula dhewe 3 sak ning omah dereng garing. Nyuwun sewu. Wong rupamu pakmu ngemis kok mlepukmu kaya ngono. Kowe dapuk kursi. Kursi aku. Niken anakku, aku dadi warok. Lah, Mosok gene sing apik. Anu, sama tak genteni Subroto bela. hah? Subrotone aku ya. Ayo nek kepiye ning ngatur Mas Lidro piye? Brotone kono kok iku. Aku ben dapuk turuk. Kata opo tak turuk Ketoprak. Aku dadi Dadi apa? seminten Kursi. iki iki. Si dapakmu. Kene ndok rene, madhep rene ujurmu. Walah, dodok kok guru kok ngene tok. Rono makpe. Terus rene lah. Iya ta? Kene. Maka saya membokongi sana. Rada rene. Kene mbokne. Mbokne sapa? Iki mboke. Oh, mbokne iki. Kene mbok. Kowe dapuk mboke. Hah? Mboke. Kok pengendange nesu. Gak. Pinjam bentar. Kene mbok lakon opo yo? Wes, bose. Bune, Iki pot to, Pak? iki kursi. Oh, kursi lewat selenden kursi ini malah. Oh, Kursi iki sembarang oleh dijejek oleh. Wah, ngoten. Nggih. bune mboke suminten. Pripun, Pak? Nggih, pripun, Pak? Awak lho kowe kursi ya meneng oli nggih kaya mau kok kursi mau lho bener ora? Bune. Pripun, Pak? Kene jejer wong loro awake dhewe ben disawang karo tangga meh. Sing ndi sing entut? Sopo sing entut? Wah, aku ki jare jenengku Gareng. Kok iso nyeluk-nyeluk. Oh, kowe iki ketara kowe. Aku kok mentut ora. Keceret saktik paling. Ora, sinden kok pecirit ini ra Ceret. Mbokne keceret e piye tombone? Mbok wis tuwek besar. Oh, wis tuwa. Kowe wis tega moro masa bojomu nganti kaya ngono kok kowe tegel men. Ayo. Kowe kae. Ayo ketemu diwiwiti. Enak. Aku jadi koordinator to ki. Iya kowe. Sutradara. Kene bune, kene iki wong loro disawang karo tangga teparuk iki ben patut. Ngene lho, rada ning ngene lho. Apa? Iya ya. Oh iya, kowe tak, Pak. Iki sofa anyar kuwi to, Pak. Lho iki ukir-ukiran. Dadi awake dhewe nek disawang tangga teparuk nyawang anakmu ya melu seneng. Pane, mbokne. Aku wis cantik, Jo. Lek kok kabrok. Ki piye to? Jarene sofane anyar. Lah iya, sofane anyar pira regane, Pakne? Kok ambrukan nih? Kalau bayari wong timbangane ngene iki kae Jajal, kancane. Bayar duit ra gablek kok mlepok ngono. Ngene Bune, Lah. iki anakmu Niken Salindri wis teko kene. Nduk Niken. Dalem.
Kowe wis dandan kaya karep Aku jare dadi Suminten kok diceluk Niken Salindri. Lha iya to. Niken Suminten. Oh, Niken Suminten. Wah, tiba ayu-ayu. Sutradarane ora jejeg ora. Ya kuwi aku pengin basoke. Niken Suminten. Nah, Dalem Pak nih. Nduk Niken Suminten. Dalem Pak nih. Ya bune iki awakmu sing matur apa aku? Nggih aku. Piye nduk jare seneng karo apa kuwi Mas Broto. Broto. Aku seneng karo Mas Broto lho, Bune. Pak nih, piye? Aku cocok gak karo Mas Broto? Mas Broto kuwi sing dalang gitu. Ki lho, cocok kok gak? Bune Pak nih. Piye, Pak? Aku sayu karo. Aku sayu wis. Bedak kandel, bedak Wis. liptikku gak njebret toh? Wis. Oke, oh ya ampun aku wis sayu. Anake ibuke ya ayu dhewe sak Aku donya. tak pedokan Mas Broto sik ya. Ngene Nduk. Sing gedhe pangapurane, duh niki nyetrum. Rek. Tak. Tukang son ngancam aku kowe golek patiku pe bojoku ayu mbok temok ya kowe. Asem iki. Tak cedhaki kok nyetrum to, Pak. Gak nyetrum kan dret rasane. Soale kowe ape mateni wong e. Oh, kene urung metu kok iki. Dibane dadi meja ora entuk apa-apa aku ngomong kiri-kiri laku. Kok sik kok iki lho. Aku metu kok apa? Ya kok nek pas iki solar entek kowe lagi metu. Wong wayangan iki bare kan entek-entek solar. biasa no kok iso. Oh, laren usung-usung ki kok sampean kok metu pas wae usung-usung ki. Nduk, Niken Salindri sing Nggih, Pak, Nek. pangapurane ya